Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti, sugeng pinanggih wonten ing renungan padinan Ki Purwantara. Dinten Kamis Legi Surya kaping 12 wulan Mei taun 2026. Kula Yuswa Agung ngajak kita sesarengan maca kitab suci dinten menika ingkang kapetik saking Efesus 1 ayat 19 dumugi 23 lan kawaca ayat 18 ingkang mekaten. Panjenengane madhangake mripating atimu supaya kowe ngerti mungguh pangarep-arep apa kang kamot ing timbalane. Iba gedhening pandumane kamulyan kang katemtokake kanggo para suci. Mekaten sabda saking Gusti rahayu sedaya tiyang ingkang mirengaken lan nindakaken wonten ing gesang padintenan kanthi setya tuhu. Haleluya. Amin. Ibu bapak lan para sedherek, irah-irahan wonten ing dinten menika yaiku ningali pangajeng-ajengipun Gusti. Enjing menika kita dipun elingaken pilih gesang boten tansah dados cetha namung awet mripat kita sampun kabikak. Kathah tiyang ingkang nglampahi dintenipun kanthi nyambut damel, ngabdi, malah ugi ngibadah. Nanging manahipun taksih krasa sayah lan kesupen arah gesangipun. Awit saking menika Paulus boten ndedonga supados pasamuan pikantuk gesang ingkang gampil. Nanging supados mripat manahipun dipun terangaken dening Gusti. Amargi manah ingkang kaparingan pepadang badhe saged ningali pangajeng-ajeng. Sanadyan kahanan gesang kadangkala kebak, watos lan kuciwa. Asring kita langkung remen ningali perkawis ingkang dereng kelampahan, menapa ingkang sampun ical, utawi samubarang ingkang boten trep kalian pangajeng-ajeng kita. Mila saking menika kita asring kesupen bilih Gusti tasih makarya wonten ing gesang kita. Mripat jasmani namung saged ningali kahanan dinten menika, nanging mripat manah ingkang dipun pepadangaken dening Gusti saged ningali bilih gesang menika tasih gadah ancas lan pangajeng-ajeng. Ayat menika ugi ngelingaken kita bilih saben tiyang sampun dipun timbali dening Gusti. Mbok bilih dinten menika kita rumaosi gesang ingkang biasa kemawon kesel awet rutinitas utawi ngrumaosi mboten gadah teges. Nanging wonten ing ngarsanipun Gusti gesang kita menika aji lan berharga. Gusti nimbali kita mboten supados gesang tanpa ancas, nanging supados dados saluran katresnan, panglipur lan pepadang tumrap sesami. Saderengipun kita nglampahi sedaya pakaryan dinten menika, semoga kita nyuwun dumateng Gusti supados manah kita dipun bikakaken. Supados kita mboten namung ningali perkawis lan kasangsaran, nanging ugi saged ningali parnyatanipun Gusti ing saben lampah gesang kita. Monggo kita ndedonga. Duh Gusti, mugi paduka paring pepadang dhateng manah kawula wonten ing dinten menika. Mugi paduka saged nduduhi kula supados saged ningali gesang kanthi pangajeng-ajeng saking paduka. Boten namung kebak raos kuwatos lan ajrih. Mugi saben lampah kula tansah dipun tuntun miturut karsa paduka. Amin.